Sing gatel karo bojone wong ya. Sik jenengan keproki ngeproki sapa jajal? Ibu-ibu yang solehah do batin ning manah masing-masing ngucap ngene. Jebule aku wong wedok apik-apik nganggo jilbab kok dipodhokke karo wong wedok jilbaban sing gatelen karo bojone wong. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam moga-moga iso meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas salihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduhan nas wal hijaratu 'alaiha malaikatun ghiladun sidatul la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Gus Iqbal Isa ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Jalil saha dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Zainur ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Timbul ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Turmuzi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Rosyid ugi dumateng Bapak Kiai Suparyono ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Kuwatakan Keroan ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Tlogomulyo. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kuwatakan. Wabil akhos dumateng Kuwadaan. Nggih, kula kintun iki amargi saking berkahipun Allahu yarham almahfurlah simbah Kiai Kuat dados kula nyebute kuwataan, jebule kuwadaan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Keroan. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suwanto. selaku Kepala Desa Desa Keroan, ingkang mugi-mugi mawon enggalo dipun paringi kawedengan pulih, senajan dereng 100% pulih ning alhamdulillah tanda tangane tesih payu. Mudah-mudahan Pak Kepala Desa dipun paringi sehat panjang yuswa, dipun paringi berkah sehat walafiat Allahumma. Bapak Suwanto selaku Kepala Desa Keroan soho Ketua Tim Penggerak PKK soho sapunggawonipun, Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing kuadaan, mudah-mudahan berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Endro Kusworo selaku Ketua Panitia Penyelenggara lan sedaya keluarga besar masyarakat Kuadaan. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya, Masya Allah. Saged menyulap tanah sawah dados tanah stadion lapangan niki, sehingga ngaos dinten menika mugi-mugi sedaya rencang panitia masyarakat dusun Kuadaan tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Nahdlatul Ulama Ranting Keroan, pimpinan Muslimat, pimpinan Fatayat, Majelis Taklim se Desa Keroan. Wabil akhos dumateng GP Ansor, boten supe rencang-rencang Banser, rencang Karpa Garda Fatayat ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng IPNU PPNU Karang Taruna, pemuda-pemudi wonten ing tlatah Kuadaan Keroan ingkang tansah kula muliaken. Mboten supe dumateng Qosidah Mai Devi ingkang tansah kula hormati, lan sedaya warga masyarakat khususipun para agnia dermawan donatur. Mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, kaparingan mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang sami duduk praktis, bokong lemprak sikile atis, senajan ora keduman panggenan, boten keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungsa niki makhluk ingkang senenge ngeluh. Dipun paringi panas ngersula, dipun paringi udan nggih ngersula. Giliran diparingi udan kalih panas lek ngarani jare udan kethek. Sembarangan banget menungso. Biasane menawi wayah dalu niku mesti dipun paringi jawah. Dalu niki tingkas mesti masyarakat tangga tepaliyeh desa Keroan do ngrasani piyayi-piyayi Kuadaan. Kuadaan ki top markotop. Dan biasane nek dalu udan kok ki Kuadaan nanggap mumpuni terang. Jajal ki wong Kuadaan nganggo pawang ngendi iki? Saumpamine dalu niki kok jawah, mesti masyarakat yo do grundeng. Malah ngrasani Pak Lurah walah. Kuadaan nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki lurahe lali ora nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Pak Lurah. Udan ora udan ya kabeh niku adalah kersane Gusti. Mula kula pikir-pikir niku lebar salat Isya niku kan paling enak. Nyekel remote goreng bakwan kalih pijet-pijetan. Nggih to, Bu? Lho kok panjenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki, ninggalaken daleme, ninggalaken TV-ne, ninggalaken acarane, ninggalaken kasure, ninggalaken bantal gulinge, ninggalaken anune. Yo anu niku kan kathah. Nek disebat sedanten nggih sawengi dhek ora rampung. Ternyata panjenengan menawi meriksani lewat kacamata nafsu, yo paling enak lebar salat isya kon leyeh-leyeh istirahat ngasoting dalem. Nggih to, Bu? Ning panjenengan rawuh wonten mriki amargi semakin tuwa niku semakin sadar bilih menungso datang ke dunia dalam keadaan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Maka kondur tengarsane Gusti Allah harus dalam keadaan bingkol salim. Menungso teko ning alam dunya dalam keadaan sae, kondur tengarsane Gusti Allah ya harus dalam keadaan ingkang sae. Pramila jaman sakniki jaman akhir, wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Ning saderenge lanjut niki kok kula ngaji kok rasa-rasane kok waduh tenan kaya beda pulau kali mriku. Niki panggunge panggung warok. Ya Allah. Pantesan setelah kula setahun 8 wulan teng Temanggung, kula niku belajar meniteni dan menengeri. Menawi ada panggung di dalam panggung, berarti niku ana panggung warokan, kados ngaten. Termasuk panggung sing dilungguhi kali panitia niki. Panggung warokan. Mpun waroke mpun. Kapan? Berarti pengajian terus warokan. Bar tobat kumat meneh. Ya Allah Gusti. Ya. Ya wis ora apa-apa, wong jenenge budaya nggih kedah diuri-uri. Nanging kula paring pirsa, Temanggung menika budaya waroke empun nasional bahkan radi dikenal teng internasional. Ngenjing menawi kok pagelaran warok menika dipun gelar wonten ing keadaan kerokan, saya harap panitia nem-neman maringi pirsa jangan sampai budaya niku kok sing nonton malah gawa botol, sikut sethithik njur tawuran. Lah niku ngisin-ngisino Temanggung. Temanggung niku adalah panggenane santri, napa malih kuadaan santri kabeh. Loh, niki kan berkah Allah yarham almahfurlah Mbah Kiai Kuat. Dados menawi jenengan badhe nimbali budaya nggih monggo-monggo kemawon. Sing terpenting jangan sampai budaya dicampur kalih maksiat kayata nuwun sewu wontene botol minuman keras, do mabok-mabokan, tamu-tamu undangan yang bukan orang sini yang rodo nakal, maka saya harap pemuda-pemuda Karang Tarunanya ngenjang tetap saged mengondisikan wong lebar pengajian ya tetep waroke sing kondusif. Ngaten nggih, Bu? Kula delok pancen niki majelis taklime nggih multi talent. Ya solawatan ya kidul kae oh. Manuk bola. Ya Allah apal pakanane onde-onde. Oh. Ayo para kanca manut mring agama. Lanjut ben uripe ayo tentrem uga mulya. Matur nuwun Mbak Mai Devi, aja dilanjut malah mendeme siki repot malah. Ini saiki ngaji sik nggih Bu nggih. Ning kula tak nyon kesepakatan kali jenengan. Senajan panjenengan panitia pun bayari kula, jenengan urunan. Ya Allah, dados niki mumpuni judule ya Kiai Urunan. Ya Allah. Ya muga-muga sing gawa manfaat barokah Allahumma. Senajan jenengan sing bayari kula, tapi kan kula niki disajikan untuk pengajian umum. Berarti mboten namung kangge piyai kuadaan nggih Bu nggih. Lah nika sing rawuh teng sebelah mriku sing ambal-ambalan kaya ning stadion, mestine nggih mboten namung piyai kuadaan. Niki nek kula ngrubah konsep, jenengan lek ngaos madhepe mriku kula ngaji teng ujung panggung mriku pareng mboten? Pareng mboten? Pareng nggih. Lah sakniki kula tak dados Nabi Musa, tak belah segara menungsa ki. Sing kanan nganan, sing kiri niki apete niki garise setegere tukang syuting. Ngapunten nggih Mas kameramen, jenengan kedah mandap menika stegere kameramen. Nggih, nggih. Pak Lurah nyuwun agung pangapunten, Mbah Yai, Pak Yai, Ketua Panitia, Pak Endro nyuwun agung pangapunten. Kula tak ngrubah konsep niki nun sewu. Sale niki kok radi tebih. Nek mumpuni senajan sing bayari kuadaan kok mumpuni nggo piyai kuadaan tok ya kintene mboten pas. Jenengan mangke lek ngaos majeng mriko ngaten nggih Bu nggih. Nyuwun pangapunten. Mbak Mai Devi mriki mawon, mboten usah repot sak kendhang-kendhange mlaku kabeh malah repot. Derek nyuwun pangapunten nggih. Derek langkung ya Allah. Nggih, salime mangke mangke ora rampung niki kula. Nggih, derek langkung Bu. Derek nyeradu niki nun sewu nyuwun pangapunten, nyuwun pangapunten. Nggih. Niki sing seragaman nggih panitia. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena seragame klambine anyar-anyar. Nggih, sak mangke nggih Mbah nggih sing mriku alhamdulillah. Lah. Ceramah dhewe nyambut gawe dhewe ya Allah. Sakjane menawi kula badhe teng mriki mestine ya lampu sing rada terang teng mriki. Senajan mboten patosa cetha jenengan lek mriksani mrongose mumpuni. Sing penting suwantene jelas nggih Bu nggih. Lah nggih lek ngaji kados niki mawon konsepe malah mangke teng syutingan apik banget iku Mas ya Allah. Ana jamaah menungso ku ambal-ambalan ngene iki kan. Ana sing ning dhuwur, sing ning ngandhap, wonten sing paling inggil alhamdulillah. Derek bingah. Niki nek ngaos kali warga kuadaan semangate ngeten niki, kinten-kinten ngajine badhe sekedap napa dangu? Nantang perkara wong kene. Dangu niku sampai jam pinten wong kula minggahe 9:30. Jam pinten? Jam 1. Jam 1 bengi. Ya Allah. Jebule piyayi kuadaan niki piyayine gragas-gragas. Yo ngaji kok 4,5 jam. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Diajak keluarga masyarakat kuadaan derek pengaosan kholipun Allahuyarham almahfurah Mbah Kiai Kuat ingkang derek babat alas wonten ing kerokan mriki kula panjenengan sedaya dipun paringi pirsa. Amargi ternyata wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh jebule mlaku bareng ki ketok sami mawon. Bukti nyata sing salat 5 wektune jangkep jilbaban, sing ora salat yo jilbaban. Mangkat nampa BLT jilbaban, mangkat senam yo jilbaban. Sampai-sampai sing maca Al-Qur'an jelas jilbaban, sing seneng rasan-rasan yo jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing ahli nyinyir yo jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojo. Berarti kula lek jilbaban sia-sia dong. Ora yo Sartina. Soale ngapunten ingkang kathah. Kula panjenengan sedaya ingkang sakmenika lagi nglumpuk-nglumpukke ganjaran. Ganjarane kita lek gawe amal sae niku pancen boten ketok lan tujuane kangge napa durung patosa cetha. Nanging panjenengan sing jilbabe sae ya manah prilakune sae ora sacilik ngati. Ibarate ngeten niki, siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentrang. Terang napa? Terang napa? Cuacane terang glentang siang hari panjenengan nitih sepeda motor, lampu teng sepeda motor pas diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat. Ya ngopo ngurupke lampu wong siang hari kok mawi ngurupke lampu. Ning senajan lampu teng sepeda motor diagem siang hari, nggak pate penting tujuane kangge nopo, nggih mboten usah mawi lampu teng sepeda motor diprotoli. Soale kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap, teng mrikulah lampu teng sepeda motor nembe krasa tujuane kagem nopo. Sami kali ganjarane kula jenengan sedaya hari ini. Ganjarane maca Quran, ganjarane salat jamaah, ganjaran salat limang wektu sing jangkep, ganjarane golek rejeki sing halal, ganjarane serawung karo masyarakat kanthi sae, ganjaran sing diklumpuk-klumpukke ya ora kena nggo nyalon lurah. Ora kena nggo tuku dongkelan sawah. Ning senajan ganjaran sing diklumpukke niku mboten patosa ketawis tujuane kangge napa? Tapi kan menungso niki akan datang yang namanya senja kehidupan. Nggih niku sing diwastani mati, badan jasad pun dimakan tanah. Nggih niku ingkang dipun sebut fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso, gak iso diundur, gak iso dicokno, senajan namung sesaat. Jebule nek empun wayahe tekaning pati, tekone ra disangka-sangka ra dinyono-nyono. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri, bisa. Oh, atau kula keri jenengan duluan monggo. Lho kan wis tak walik niki. Mula karena kita nggak tahu kapan dugine sedo, menawi panjenengan badhe golek sangu sing sak kathah-kathahe, ya sekarang mumpung di dunia. Karena kalau sudah mati itu hari pembalasan namanya. Maka ngapunten, wong pinter karo wong cerdas jebule benten. Selama ini kita mikir pinter karo cerdas ya padha bae. Tapi jebule pinter karo cerdas niku adalah satu hal yang berbeda. Pinter niku mergo dilatih. Pinter niku mergo sinau. Pinter niku mergo belajar. Tapi cerdas niku tidak hanya karena gen keturunan. Cerdas niku mergo kondisional. Cerdas niku mergo dituntut oleh keadaan. Kita niki sing tesih urip niku nembe iso mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe saged mikir cerdas. Bukti nyata aku arep takon karo sing isih urip mriki. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Ah, berarti esih urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nilai harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong. Lare TK mawon ya iso mikir. Antara ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi jebule lurah kerokan Bapak Suwanto, nganti apal aku? Ora apal pripun 3 periode. Masya Allah, mugi-mugi berkah kepemimpinanipun Pak Lurah. Pak Lurah Suwanto nggak bisa berenang kecemplung blumbang. What is a blumbang? Blumbang is a kolam. You know kolam? Ah, yes, I do padel. Antara emas sekarung karo ban bekas luwih larang emas sekarung. Nanging Lurah Suwanto mboten saged berenang, kecemplung blumbang jero. Kon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Ah, kuwi jawabane wong cerdas. Sakniki kita lagi lungguh ning daratan ngene iki, nek mriksani ban bekas niku kelihatan sama saja, bahkan mboten wonten nilene. Tapi kan menungso niki enggal lawase bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Tenggone jero kuburan. Lah teng mriku lah ban bekas akan ketara tujuane kanggo napa? Ganjarane salat ketok sepele wong ora ketok. Ganjarane maca Quran ya ora ketok. Tapi niki lah kula jenengan lagi ngumpulke ban bekas niki. Ya ceramah mumpuni ora penting-penting amat. Menawi ceramah mau ido hasanah ya isine rata-rata padha ngajak sing makruf, buang sing mungkar. Nanging karena kula jenengan lagi ngumpulke ban bekas, senajan rapate penting ning alam dunya, mboten saged digantos kali bondo ning alam dunya, ning jebule ban bekas niki tujuane adalah kangge mengantisipasi wayahe kula panjenengan sedaya tenggelam tenggene alam barzah. Mula ngapunten niki pengajian nembe mukadimah, nembe pemanasan. Kan ngajine nganti jam 1 bengi. Ya Allah, ibu-ibu kuat. Kuat jam setengah kuat. Masya Allah, bapak-bapak sanggup. Ya Allah, bapak sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Mudah-mudahan sampai punacoro lancar barokah Allahumma. Sederenge lanjut, kula niku terkadang nek pun ngaji pun lagi seneng-senenge bahas satu materi pengajian kadang lali. Niki kula wonten amanah saking panitia, bilih alhamdulillah keroan wonten saweg wonten pembangunan Masjid Nailul Huda. Ingkang ternyata pembangunanipun membangun awal nopo renovasi. Renovasi berjalan nembe pintang persen renovasi ini. Dalam tesi kathah kurange, alah mergo tesi kathah kurange, panjenengan termasuk kula badhe diajak sedekah. Ngapunten menawi Bapak Ibu sedaya ingkang hadir dipun ajak sedekah, kinten-kinten ikhlas mboten? Ya Allah, menawi ikhlas napa saking dalem nggih sangu arta? Masya Allah, disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Niki terbukti, Pak, berarti teng alam dunya pancen ana duit lanang ana duit wedok. Lho ibuke tesih kagungan suami mawon yo sangu dhewe jebule. Masya Allah, berarti jenengan bendaharane malah. Masya Allah, muga-muga rezekine keluargane jenengan barokah. Mangke konsepe sedekah, satu kotak infak naik teng panggung. Menika sebelahe Mbak Putri. Mbak Putri menika vokalise solawatane Mohro Sepuh kula, Akinal Kiram Romo Kiai Usman Ridho. Iki cilik iring mrongos ngene iki mantu kiai iki. Dados sak mangke kotak infak saged minggah teng panggung akan saya wakili dari mumpuni terlebih dahulu. Kula nggih nderek sedekah ibu-ibu panitia. Mungkin ora sedekah dikira mantune Pak Kiai Usman ki pelit medhit betitil. Lah nggih, nggih jelas. Kathahe kula karo kathahe jenengan ya beda. Wong gaji Pak Lurah sewulan karo amplopku setanggu ya gedhe amplopku. Ya moga-moga sing barokah Allahumma. Monggo kotak infaknya naik dulu teng panggung. Mangke diwakili saking asisten kula nika sebelah Mbak Putri. Monggo kotak infak panitia sudah siap kotak infake. Ah, ditarik seniki apa tahun ngarep? Nggih, Mas panitia, jenengan ditugaskan ngedaraken kotak infak napa mboten nggih? Nggih, monggo kotak infake. Sederenge muter anu niki akan dimulai dulu dari mumpuni. Panitia nggih melu sedekah. Bu lurah barang, lurah 3 periode kok ya ora sedekah. Monggo Bu Lurah sing teng nginggil persiapan jenengan nggih melu persiapan ngrogo dompet. Si orang ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Monggo-monggo dirogoh-dirogoh dompete. Saya akan mengarahkan panja lek sedekah. Rogohlah duit sing paling sae. Duit napa? Duit sae. Duit sae niku dudu sing abang, dudu biru, dudu ijo, tapi duit sae niku mastata'tum. Duit yang sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, gone sedekah ya umume wong sugih. Tumpakane ya motore PCI. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeyong-keyong, sekedap, sekedap Mas, sekedap Mas, sekedap. Jenengan yang menyesuaikan kotak infake, menyesuaikan kali kemampuan. Apa meleh sing kalunge dawane tekan wudel. Sedekah kok 2000 isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetep duit munine, tapi mas tatotum sesuai kemampuan. Artone pun dicepeng Ibu. Bapak-bapak nggih artone pun dicepeng. Menawi sampun dicepeng duitnya diangkat teng nginggil. Ah lumayan 10 5.000. Sing ditekem 2.000 isine kae. Ora apa-apa lah, sing penting ikhlas. Mpun diangkat artone. Tempelaken teng lathi. Ora nggo dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki muga-muga kula sekeluarga sehat walafiat. Anake kula soleh solehah, cita-citane kula diijabah, enteng lakoni ibadah, keluargane kula sehat walafiat, adem ayem tentrem, usaha rejeki sing lancar, saged dados keluarga sing bahagia, keluarga sing tansah ahli ibadah. Cemplungaken artone. Ngaten nggih Bu nggih. Sing duwe hajat silakan disampaikan, sing saweg nandang gerah ujian penyakit ngucap kali Allah, ya Allah lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakit kula diangkat kali panjenengan, sabare kula dadosaken syafaat pitulungan, cemplungaken artone. Ngaten nggih Bu nggih. Pokoke hajate panjenengan ingkang dipun sampaiaken kok ditasarufaken kangge bangun Masjid Nailul Huda, maka ngantos dumugi tekane dina kiamat sak bangunane gedung Masjid Nailul Huda derek berdoa sesuai hajat ingkang Anda panjatkan pada malam hari ini. Amin Allahumma. Monggo kotak infake Mas saged muter sing teng inggil sampun. Sampun niki panitia barang teng inggil. Rogo dompet, rogo dompet. Oh sampun, monggo kotak infak mangke wonten sing minggah teng panggung, kotak infake muter sinambi dipun raosaken sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sallim. Sareng-sareng masalli. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah diwaosaken sholawat jur grimis nggih Bu. J menawi sak mangke kok jawahe Allah ngersake rada ageng, sing ngasta payung payunge diagem. Sing boten ngasta payung monggo saged mados lokasi kang sekeca. Tapi nek sing boten kebagian lokasi sekeca jenengan kondur mawon nggih boten napa-napa. Nggih mangke kok tak nusuli kados niku. Monggo kotak infake tetap muter, sodakonya tetap keliling, ngajinya dipun lanjut. Nyun pangapunten menika ingkang wonten ngajeng salon. Salone panci niki salon ingkang pun disetting warokan. Sak lampu soklen niku nganti tekan menayung bulu mriko bulek kelop-kelop niku. Lah sound system niki lek gleger-gleger mboten namung teng dada, ngapunten sak kopok-kopok. Ya melu geter kabeh to. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mula banser pindah mriki kabeh. Dados saestu kula nyuwun ageng pangapunten makili panitia sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung, panci sing rawuh niki ya melebihi kapasitas. Mudah-mudahan ikhlase panjenengan dadosaken manfaat ugi nambahi barokah pengaosan dinten menika. Amin Allahumma. Radi ageng grimise. Mboten. Sak mangke pokoke sing asta payung payunge diagem kemawon. Lah nggih niku sing kreatif nggih saged klosone diagem payungan. Nggih, monggo monggo monggo. Ora masalah ki ana dalile kuwi. Wa asa an takrahu syai'aw wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'aw wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata niku kloso tiker plastik ditumbas regine 5.000. Leres. Lho dituku kok mung arep dibokongi. Ana barang kok asor tenan. Dituku mung arep dibokongi, dijagongi karo dintuti sekalian. Tapi bareng grimis, bekas bokong kok malah munggah sirah mustaka. Berarti niku klosone kajen napa mboten? Klosone mulya mboten? Mulya artinya sengit karo wong ki aja berlebihan. Karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Laras. Ya Allah ki kloso be ana nilai dakwahnya niku. Monggo-monggo sing asta payung payunge diagem, ingkang badhe payungan kloso bekas bokong nggih monggo mboten menapa. Kotak infake sinambi kalimuter. Mudah-mudahan ingkang sami kenging grimise jawah dinten menika andadosaken badane sehat walafiat. Justru kita dijauhkan dari wabah musibah, dijauhkan dari malapetaka, dijauhkan dari segala macam bencana. Amin Allahumma. Kanthi kotak infake panjenengan, Allah sampun janjiaken bilih in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Hari ini panjenengan bersedekah arupi yatra duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan boten bentuke yatra malih, tapi digantos kali Gusti Allah bentuke badane sehat. Sehat walafiat. Putra putri soleh solehah, keluargane adem ayem tentrem, usahane lancar, karirnya bagus, diguyub rukuni tetangga. Niku adalah ganti saking kula panjenengan sedaya nolak bala narik rizki, rizki kang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Kali lanjut maling ngaose, wau kula panci tanglet kali Pak Lurah. Pak Lurah, niki pengaosan dalam rangka nopo? Dalam rangka masyarakat wonten kuadaan menika kagungan hajat, nyuwun berkah saking sedaya para masyayikh ingkang sampun ngrumini kita masyarakat. Salah satu nggilipun adalah saking Allahyarham almarhumah Simbah Kiai Kuat. Sehingga pengaosan dinten menika saya ngaji sampai jam pinten nggih? Sampai jam 1 ingin menyampaikan salah satu pangandikanipun Kanjeng Nabi, arba'atun min kanzil jannah, jebule swarga niku punya perbendaharaan. Basa simpel sederhanane perbendaharaan adalah tabungan. Basa Cinane tabungan ki celengan. Celengan. Ternyata kula panjenengan sedaya niki nek kepingin pikantuk swarga, lah swarga niku jebule duwe celengan. Lah napa celengane swarga? Celengane swarga ingkang kaping sepisan, Kanjeng Nabi ngendikaaken ikhfaus sedekah. Saya ulang, celengane swarga nggih pun menika ingkang kaping sepisan ikhfaus sedekah. Tulis. Ibu-ibu do ngasto buku napa mboten? Kebiasaan. Sing ten mriki beto pulpen napa mboten? Lah ya Allah ngaji ki betone napa to? HP. Pantesan WhatsApp kebak gambare mumpuni tok. Ya wis ora nggawa HP, ora nggawa pulpen, ora nggawa buku nggih mboten masalah, wong kula mboten niatan mucali panjenengan. Niate menika eling-elingan. Cuma ngapunten khusus niki kangge ibu-ibu majelis taklim. Facebook Pro, sing seneng dameli konten, pareng panjenengan gawe konten, wong jebule konten saking Facebook Pro niku jebule, Pak, menghasilkan uang, medalaken duit. Ning yo ngapunten ingkang kathah, kula mboten diskriminasi masalah pendidikan ting masyarakat. Kadang-kadang ngapunten, mondok gak pernah, sekolah mung lulus SMP. Ternyata lek ndamel konten Facebook niku adalah konten yang mempermalukan diri sendiri. Dumeh hiburan sing nonton bene kathah, akhirnya isine konten niku konten yang tidak edukatif, konten-konten yang mempermalukan keluarga, ngisi-ngisini suami. Yo ngapunten, tapi kan menghasilkan duit mumpuni. Wong iso nggo tuku beras nyatane, iso nambahi nggo tuku paketan karo tuku klambi online. Nggih, tapi ngapunten, sing jenenge rejeki niku halal haram ya kudu sing cetha. Ketika panjenengan mados rejeki apa mulai kok sampai mlebet tenggene padaran, jangankan yang haram, yang syubhat saja nggak boleh masuk ke perut. Lah, konten-konten yang mempermalukan diri sendiri, nafkah ataupun duit yang dihasilkan niku adalah duit syubhat. Halal ora, haram ya ora. Halale nopo? Halale ora nyolong, ora korupsi, ora mangan duite anak yatim. Tapi yo haram mergo isine niku mempermalukan diri sendiri. Kula sing akhire konten-konten yang tidak bermutu tenggene Facebook Pro senajan menghasilkan duit niku namanya syubhat. Halal ora, haram yo ora. Kula jaman sakniki zamane media sosial, nyepeng HP yo kudu sing ati-ati. Jaman saniki viral iso menyelamatkan, yo viral iso mematikan. Pamila panjenengan sakniki badhe ngaji tenggene media sosial, ngaji teng YouTube kali Kiai sinten kemawon kantun milih sak senenge panjenengan. Sing NU monggo midhangetaken Gus Kautsar, midhangetaken Gus Baha. Sing panjenengan ngapunten ingkang kathah, sing Muhammadiyah badhe midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Adi Somad nggih monggo. Sing terpenting nek wis ngaji ning gone media sosial, njur aja jenengan males ngaji rutinan karo masyarakat. Aja males rutinan ngaji karo kiai-kiai dusun. Malah kadang-kadang lebar ngaji teng YouTube malah karo bandingake kiai YouTube karo kiai ning kampunge piyambak. Kadang-kadang ngonten, dumeh wis ngajine teng gene HP, jenengan nyepelekke karo ustad kampung karo grundeng ngucap ngaji karo Kiai Turmudi jan blengeri banget ya. Suarane grendang-grendeng ora cetha. Jan aku ki males banget pancen nek ngaji karo Kiai dusun. Aja nyepelekke. Malah-malah kadang-kadang sampai bandingaken ngaji karo Pak Kiai Turmudi jan ngantuki banget yakin tenanan. Beda karo nek ngaji karo mumpuni sing dar-der-dor lho. Jenengan kok bandingaken antara salon toa masjid karo salon pengajian warok ngene iki ya beda. Lho mak menawi Pak Ki Turmudi kok dipun paringi sound system sing geleger-geleger ngeten iki, ya jelas saene ngungkuli mumpuni. Jenengan ki aja sepisan-pisan ya nyepelekke karo ustad kampung kiai dusun. Justru kiai kampung niku kagungan sifat asyhadurruh. Kula ulang, kiai kampung niku kagungan sifat asyhadurruh. Sekali ndonga, dungane paling cedhak karo Gusti Allah. Kenapa? Karena ustad kampung niku malah tombak utama teng masyarakat. Bukti nyata tombak utama teng masyarakat. Kita ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Ngerti turutan apal Quran ya mergo kiai kampung. Ngertos huruf hijaiyah mergo kiai kampung. Ngerti dongane wudu mergo kiai kampung. Ngerti urutane salat mergo kiai kampung. Lo sok nyepelekke karo ustad kampung. Lo ustad kampung niku malah derajatnya lebih mulia ketimbang ustad panggung model mumpuni. Kenapa? Karena ustad kampung niku mucal ngaji tanpa rasa pamrih. Pamrih kiai kampung mucal ngaji namung setunggal. Masjide tetep nggih salat jamaah, musolane tetep dipun panggeni kangge salat kangge ngaji rutinan, dan anak-anak teng dusun tetep ngaji teng TPQ teng madrasah. Niku tok pamrih kiai kampung. Mucal ngaos, mucal muslimatan, gede-gedene muslimat wong 17, 25 ekor. Jenengan nyangoni Pak Kiai Turmudi paling gede-gedene ngamplop 50. Lho kok dipaksa kon dar-der-dor kaya mumpuni. Lho ngamplop 50 arep ngarep-arep apa jenengan? Lho aja nyepeleke karo ustaz kampung niku sing dadeke kiai kampung sekali ndonga, dungane paling cedhak malah paling ampuh. Dongane mumpuni ora ampuh. Nggih pancen kula kali Pak Ki Turmudi. Amplope gede, amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lawi ampuh dongane Ki Turmudi ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sik kok. Gede tuwa ndadak diperintah keprok barengan ngono kan. Kenapa kok kiai kampung dongane ampuh? Karena kiai kampung mucal ngaos, mboten kepingin viral, mboten kepingin terkenal, mboten kepingin FYP teng TikTok, mboten kepingin diliput YouTube, mboten kepingin dadi kiai sing diundang teng televisi, mboten kepingin tanglet nggone Pak Ki Turmudi, mboten kepingin numpak mobil Pajero, ana orang duwe. Loh, iki dudu ngece. Justru kiai kampung niku mergo mboten kepingin mengikuti hingar-bingarnya dunia, mboten kepingin rebutan tambang, mboten kepingin rebutan jabatan. Justru kiai kampung niku sekali donga asyhadur roh langsung tembus langit itu paling cedhak karo Gusti Allah. Nek dongane mumpuni ora ampuh. Kenapa dongane kula mboten ampuh? Karena niki lambene mumpuni si seneng arep-arep amplop. Niki sing marake lambene kula niki mboten ampuh niki. Mun jenengan iki aja nyepeleke karo ustad-ustad kampung dengan adanya ngapunten NU yang sedang tidak baik-baik saja. Apalagi NU yang di atas niki saweg keterpa angin. Saya harap NU yang cilikan kados kula kados jenengan niki yo tetep muslimatan, tetep dibaan, tetep istighozahan, tetep manakipan, tetep rutinan, tetep muslimatan, tetep ziarah kubur, tetep sholawatan tahlilan. Setuju? Dengan ngapunten sing teng inggil ben nonton sing ngurusi. Nanging kula jenengan sing dadi wong NU sing teng ngandhap ngeten niki ayuh malah dari adanya kasus-kasus niki wau malah justru kiai kampung kita jadikan role model, kita jadikan idola. Kita telusuri napa kok kiai kampung gesange adem ayem tentrem. Mergo sak tingkah tindak lakune niku ya ngamalke ngilmu. Dikirane Pak Kaum niku mboten ngangge ngilmu, nganggo ngilmu. Pak Kaum nek cara Cilacap kayim, nek cara Pemalang Tegal Brebes Pemalang niku diwastani lebe. Cara mriki napa? Pak Kaum ngurus mayit ki nganggo ngilmu. Minimal niku pernah mondok ngaji karo Pak Kiai. Jajal nek Pak Kaum kok mboten ngaji, bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem pripun jajal? Kok ngono kuwi jeneng do nyepeleke karo kaum, nyepeleke karo ustad kampung dengan adanya NU yang sedang diterpa angin. Ayo kita justru menjadikan Pak Kaum, kiai-kiai kampung, ustad dusun dijadikan role model, dijadikan idola. Didongake guru-guru kita, kiai-kiai kita dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah. Kita nderek keluberan ngilmune, bojo mulya donya akhirate. Amin Allahumma. Dados sing boten ngasta buku, boten ngasta pulpen, boten masalah. Wong kula boten nonton niatan mucal, tapi niat kita eling pinelingan. Ngaten nggih Bu nggih? Yang di atas sana masih sadar? Halo? Iya, kalau yang di petengan kok nggak dicek kodam, biasanya ngantuk nggak konangan. Yang ngantuk pancen nikmat, tapi kan nek ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Ala paham jenengan. Celengane swarga wonten sekawan ingkang kaping sepisan, ikhfa'us sedekah, menyamarkan sedekah. Ikhfa'us sedekah, sedekah diam-diam. Ikhfa'us sedekah, sedekah yang sembunyi-sembunyi. Memang Gusti Allah saking sifatipun salah satunggale Al-Ghani yang artinya maha kaya raya. Di antara kita ada orang-orang yang dilebihkan hartanya. Tapi bagi orang yang dipun paringi nasib oleh Gusti Allah dilebihkan hartanya, yang gak usah menjadikan tinggi hati. Soale buah pepaya, buah kedondong, yang kaya raya gak usah sombong dong. Yang punya tanah berhektar-hektar gak usah sombong dong. Yang punya motor PCI gelangi selengen nganti tekan kelek gak usah sombong dong. Tiap tahun umroh haji berulang kali yang gak usah sombong dong. Yang rumahnya lantai 26 yang gak usah sombong dong. Orang yang dilebihkan hartanya dengan ditinggikan pangkat derajatnya yang jadi gubernur gak usah sombong. Nur. Yang jadi bupati yang gak usah sombong. Ti. Sing dadi camat ora usah sombong. Mat. Sing dadi kapolsek gak usah sombong. Giliran polisi kok ora enak banget ya melas ya Bu ya. Sing dadi lurah gak usah sombong. Lur. Kenapa? Kula panjenengan sedaya mboten usah nawi sombong, justru Bapak Ibu semakin sugih, semakin gede tanggung jawabnya. Lah pertini ini, pertini wong sugih ki wong kepripun? Wong sugih niku secara aturan fikih blonjo dina-dina ping 30 dina sebulan, hasilnya ketemu piro, maka dibandingkan dengan pendapatan per bulan, kok iso nyukupi kebutuhan sehari-hari, niku diarani wong sugih. Contoh, yayi kuadaan mriki, ibu-ibu jatah blonjo sedina, kanggo tumbas bumbu dapur, tengah Jawa gula Jawa brambang micin uyah nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, urunan pengajian, urunan muslimat, go kondangan, tuku beras, tuku gas LPG, yo apal aku, padha-padha ibu rumah tangga. Ibu-ibu kuadaan jatah blonjo sedina kuwi kabeh 300.000 rupiah. Nunggu 300.000 sedina ki cukup apa kakean? 300.000 kakean? Oh, berarti wong wedok kuadaan kira-kira diajak kompromi. Bisa aku kula matur jatah blonjo sedina 300.000, aku lagi mbelani sampean. Supaya mengko tekan dalem jatah belanjane jenengan ditambahi. Jadi 300.000 niku kakean. Ya wis, sedina jatah blonjo 50.000 cukup. Kari kurang. 50 kurang. 100 cukup apa kurang? Tesi kurang, pancenen ki resikone angger takon karo ibu rumah tangga yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri ngono ki pancen. 300 kakean, 100 kurang. Kenapa 100 kurang? Ono skincare. Ono bayari paketan. Berarti 100 kurang ya wis jatah blonjo sedina 200.000. Cukup nggih? Oke, 200.000 jatah blonjo per dina ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga kerokan kok jatah pendapatan satu bulannya niku mendekati 6 juta atau 5 juta lebih, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Ibune do mbatin, ya Allah mumpuni bocah kok leceh temen. Jane kula wis diomongi Bu karo bojone kula, kula mboten pareng lenceh-lenceh. Tapi nggih pripun malih nek ora lenceh ora oleh akeh. Akeh jamaah maksude. Dados menawi 200.000 satu bulannya 6 juta niku adalah pengeluarannya panjenengan, maka yang gajinya 5 juta atau mendekati 6 juta niku termasuk wong sugih. Pak Lurah, nuwun sewu mohon izin, saya mau bertakon. Wau Pak Lurah ngendikan panci menawi wonten kegiatan menika dipun wakili kali Pak Sari tenggene musim periode ketiga menika. Alhamdulillah Pak Lurah tetap disengkuyung kali masyarakat. Mugi-mugi berkah kepemimpinanipun, tepuk tangan dulu Bapak Kepala Desa. Mohon izin Pak Lurah, saya mau bertakon. Ibu-ibu itu jatah belanja sedinten 200.000. Ping 30 dinten kan 6 juta. Berarti kalau kepala desa, maaf ini agak ranah privasi Pak Lurah, di luar Bengkok, ada Bengkok ya Pak ya? Ada. Kalau di luar Bengkok, kepala desa di Kabupaten Temanggung itu sebulan gajinya berapa? Buatan apa-apa, biasanya sing kerso jujur malah Bu Lurah. Bu Lurah wau ngobrol kali ibu kan 200.000 per hari, 6 juta per bulan itu diarani sugih. Lurah itu di luar Bengkok sebulan gajinya berapa? 2.500.000. Ya Allah. Padahal sugih kuwi per wulan 6 juta. Lho kok lurah niku mung 2.500.000, guys. Berarti kan kudune Pak Lurah sing nampa BLT karo PKH. Jenengan nek mriksani kepala desa kan gagah, Bu. Ya gaji ya bengkok ning nun sewu ya. Gaji 2.500.000 durung niku sumbangan proposal ping dinten-dinten numpuk. Sing proposal pembangunan masjid, pembangunan TPQ, pembangunan madrasah, urung pengajian nanggap mumpuni apa entek pirang-pirang ki. Lurah iku kudu milu nyumbang, orang nyumbang ya repot ngalamat semene karo masyarakat. Kula 2.500.000 bersih paling namung 1.500.000. Terus Bu Lurah, Bu Lurah manggut-manggut banter banget iku langsung. Tapi ngapunten Pak Lurah, 2.500.000 niku pun tesih radi lumayan. Soale guru honorer sebulan mung 400.000, guys. Guru TK sing honorer satu bulan cuman 150.000. Kula niki gadah TK teng Cilacap. Lah kula niki pernah diundang karo anak-anak TK keng nyeramahi bocah TK jajal kula. Jenenge profesionalitas ya, yang tak lakoni mawon nyeramahi bocah TK. Ya Allah Bu, jan tenanan bocah pating pecicil banget yakin. Yakin bocah pating pecicil. Bukan saya nggak suka sama anak-anak ya. Tapi pancen ngurus bocah kuwi lagi wong tuane kandung kadang-kadang gemes karo anake dhewe. Guru TK jajal Bu, nang sekolah anak nangis ya sing ngeneng-ngenengi gurune. Bocahe pipis sing nyewoki ya gurune. Anak dadi pinter ya mergo lantaran gurune. Nggih to? Lho kula niki diundang ceramah kok nyelami bocah TK, bocah pating pecicil. Kula sing rebutan wedang, rebutan tas, orang jambak-jambakan. Nanti ana sing salto karo kayang jajal. Akhire kula matur karo gurune, Bu guru, ya pripun kula badhe ceramah to? Wong bocah pating pecicil ngene kok diceramahi. Tapi niki dikondisikan rumiyin, gurune langsung maju teng ajenge kula langsung ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh, Bu. Nyong batin pawange iki pawange. Lu pawange kok iso bayarane sebulan 150.000 jajal. Lho DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Bareng-bareng. Guru TK 150.000 per bulan, DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngapa? Mendadak ngapak kabeh. Lurah ning Temanggung niku mung 2.500.000. Lah kok DPR RI tunjangan kos-kosan per bulan 50 juta. Kos-kosan kaya ngap? Bukan iri pancen rejeki iki dhewe-dhewe. Ini yo adoh banget perbandingane. 150.000 kok karo 110 juta. Yo pantes wingi Agustus full masyarakat Indonesia protes. Soale nopo yo ora sebanding. Kula niku ngapunten ingkang kathah, semakin kita sugih kudune semakin sadar tanggung jawab kuwi gedhe. Apa meleh jangankan ning donya. Jangankan ning akhirat, ning donya tanggung jawabe gedhe. Zakat niku terikat haul dan nisab. Infak niku terkait keadaan dan kemampuan. Tapi sedekah itu tidak terikat apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun keadaan kita, monggo seneng sedekah. Yang kaya raya, yang setengah kaya, yang OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya. Lama sing sugih tenanan, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separo. Setengah sugih kan sugih separo. Silakan bersodakoh sampai-sampai ada ungkapan wa khairu sodakoh linafdil hayah. Sak sae-saene sodakoh linafdil hayah, sing iso kena nggo nyambung nyawa. Mohon izin ya kalau di sini ada orang Muhammadiyah, yang lainnya NU. Wong NU niku identik itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Gitu Bu. Tuku motor anyar selamatan, anake mantu selamatan, anake sunatan selamatan, gawe omah selamatan, manggoni omah selamatan, nari meriang selamatan, anu meteng selamatan, meteng meneh selamatan meneh. Nek cara Cilacap selamatan kendurenan ki kepungan, cara mriki napa? Sami? Oke. Kula niki wong Cilacap bareng urip ing Temanggung khususnya teng daerah Kecamatan Bulunayu niku agak mengalami kultur shock. Kultur shock niku agak perbedaan budaya. Nek tenggen kula kepungan niku among-among sing sejenis among-among biasa niku jajan pasar ana kupat lepet, ana jajanan pasar sak werna-wernane. Tapi teng mriki niku diwastani bancaan. Sami kali mriki. Apa namung teng Bulu tok? Sami. Bancakane mriki kan damel nasi megono. Mriki mboten. Oh berarti ning Bulu tok niku. Lah sak seniki berarti kula dadi miss orang miss komunikasi. Miss pariwisata nek niki kula harus mengenalkan budaya nek tenggen Bulu Menayu, khususipun daerahipun Morosepuh kula, bancaan niku ndamel nasi megono. Nasi megonone Pekalongan kali nasi megonone Bulu Menayu niku benten. Nek teng Pekalongan nasi megono niku adalah gori, tahu gori enggak? Gori kon nongko beda. Sing tesi pentil kuwi babal. Sak kakange babal gori. Lagi enak-enake dimasak kuwi. Mung dioseng tok campuri godhong sewile. Iso tandur ping 3 kuwi. Apa malih disanteni nyambel terasi gorengno gereh. Wih, tanduk ping 5,5 kuwi. Lah, sak kakange gori nek cara Cilacap tewel. Nek cara Pemalang diwastani cecek. Tewel niku sing durung mateng. Lah nek tewel wis mateng nembe diwastani nangka, ngono kuwi Yusartina. Lah nek teng Pekalongan nasi megono niku adalah gori kang dicacak, diparutaken klopo, bumbune bumbu kencur. Iki nasi megonone Pekalongan. Tapi nasi megono Kecamatan Bulu Menayu niku adalah urap utawi kluban lembayung dikuletno karo sego. Bareng aku dalem-dalem nggih kali kacang panjang dikuletno. Bareng kula nyicipi warang ngurung yo rasane ngene iki tok. Nek cacah jaman saniki yo ora doyan panganan model ngene. Jaman saniki ora seblak ora enak. Ternyata terkadang nasi-nasi saking acara selamatan kepungan niku basi njur dimakan karo ayam. Menurut kita yang bukan NU kan sia-sia. Wis digawe, wis dimasak malah nggo pakan ayam. Tapi menawi merujuk dari wa khairu shadaqah linafdil hayah, sedekah sing paling apik niku nggo nyambung nyawa, nyatane basi niku nasi kepungan berkat njur didahar karo dipangan karo ayam. Lah ayame dadi urip. Tetep linafdil hayah nih. Nggo nyambung nyawa. Sampai-sampai nek selamatan Cilacap niku wonten sing rada repote niku kelas nek gawe nasi tumpeng karo ayam ingkung. Mriki wonten ayam ingkung. Nasi tumpeng nggih wonten. Masya Allah, sakniki malah nasi tumpeng karo ayam ingkung wis diganti mentahan. Niku lho ngangge beras, tigan sak piturute sembako niku. Ya apa boleh? Boleh wong niate sedekah. Cuma nggak dapet makna filosofi. Filosofine tumpeng niku bunder ngandhape lancip pucuke. Bunder ngandhap niku minangkani wong urip niku dina-dina muter, Pak. Ngibadah golek rejeki srawung karo masyarakat, golek jodoh srawung karo keluarga, ngibadah dina-dina ngono tok mutere. Ini senajan dina-dina muter, satu pucuke madhep maring dhuwur, Kabeh mau muter golek ridhone Gusti. Mula jodohne nasi tumpeng kuwi ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Mriki ayam ingkungnya sikile ditekuk napa slonjor? Ah, ditekuk. Nek slonjor berarti ayam ingkungnya sikile semuten. Ora apa-apa, ora usah ditekuk, ora apa-apa, Bu. Aku ora nyindir sampean. Ora sanawi ditekuk ora apa-apa. Panjenengan dudu ayam ingkung kok. Slonjor malih mboten napa-napa. Aku ora nyinggung sambang. Sambang. Wis pantes ya Bu dadi wong Temanggung ya Bu ya. Sambang. Ora, aku lagi ora nyinggungi sambang ora. Jadi jenengan yang sing slonjor-slonjor mawon. Cuma nek ayam ingkung sikile ditekuk niku kan gambaraken wong sujud. Tapi nek ayam ingkunge slonjor berarti kan sikile semuten. Wis pokoke ayam ingkung niku sikile ditekuk kuwi gambaraken wong sujud karo Gusti. Makna filosofi saking nasi tumpeng ayam ingkung nek dina-dina muter golek ridhone Gusti Allah ya kudu sujud dong. Dadi nek wong slametan kok ora nglakoni salat, ya slametane nggo ngopo? Wong niate saking mana filosofi niku nilainya dakwah, nek kabeh golek ridhone Gusti Allah ya kudu nglakoni sujud, nglakoni salat lima wektu. Hari ini nasi tumpeng ayam ingkung diganti mentah napa boleh? Boleh. Wong niate sedekah linabil hayah, nggo nyambung nyawa, nasi tumpengnya diganti wos mentah. Terus ana kecap, gula kopi teh, nggih Bu nggih. Ndoke ndok mentah. Sampai ayam ingkungnya diganti karo super mie rasa ayam bawang. Nggih ta Pak Banser? Apa boleh? Ya boleh, padha-padha ayame. Bedane gambar karo nyoto ngono ki to, Bu. Lho niate sedekah pareng linafil hayah, nggo nyambung nyawa. Lah sing ora duwe nasi tumpeng, ora duwe sembako, ora duwe super mie nggo sedekah. Gara-gara bahasa sameng. Ngomong sedekah dadi angel. Ora duwe duit, ora duwe ngilmu, ora duwe derajat pangkat nggih sedekah. Kanjeng Nabi ngendikaaken, hanya di agama Islam sedekah ki paling murah. Saking murahe sedekah teng gene agama Islam, Kanjeng Nabi ndawuhaken tabassumuka, senyume panjenengan, fi wajhi akhika, tenggene saudarane panjenengan laka sedekah. Senyum tok niku sedekah. Ning ora senyum-senyum dhewe. Senyume niku maksude gemrapyak, seneng takon, seneng nyapa, ramah, sumeh. Aja kok prengat-prengut, japrat-japut, metutu kaya celurut. Ora duwe bondo, ora duwe ngilmu nggo sedekah, ora duwe telo, ora duwe muntul. Muntul-muntul. Oh, sik. Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda, jadi harus saya translate. Singkong, cara Cilacap niku nyebute budin, cara Temanggung jendal. Ngerti aku kalau bahasane samang kuwi. Jendal. Talas, cara Cilacap Banten, cara Temanggung kimpul. Ora ngerti bahasane samang aku. Nah, muntul masih sejenis umbi-umbian, tapi muntul lek teng Cilacap niku untuk merujuk kepada model ubi cilembu niku sing warnane kuning, ungu niku. Nek cara Cilacap muntul, cara kene telo. Oh, lah berarti telo niku sing nggih gawe timus. Oke, jendal sing nggo gawe gedhog. Berarti wong Temanggung ki gawe lagu dhewe. Nek lagu asline kan gedhog asale saka telo. Ngono lagu asline. Lho telo kene jendal lek ngarani. Gawe lagu dhewe, gedhog asale saka ngono. Ora duwe jendal nggo sedekah, ora duwe kimpul nggo sedekah. Duwene napa? Ya senyum murah, senyum seneng nyapa. Ora duwe ngilmu nggo sedekah, nyengir. Nah langsung praktek niku jenengan. Iku langsung sedekah praktek senyum karo kula, berarti jenengan sedekah karo mumpuni. Sampai-sampai Gusti Allah memberi apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang gemar bersedekah dengan ayat Quran kanthi langsung ing tubdus shadaqati fani'ma hiya. Sedekah yang terang-terangan niku baik. Saniki kan modele nek ana pengajian, wonten pembangunan TPQ, pembangunan masjid, pembangunan gedung, niku biasanya bendahara niku ngendikan karo masyarakat transparan. Kayak contoh, Bapak Ibu, saya Bapak Endro selaku Ketua Panitia ingin menyampaikan kepada masyarakat agenda untuk pengajian Kholipun Mbah Kuat wonten ing Kuadaan kita mengumpulkan dana sebesar 45 juta rupiah. Umpama 45 juta rupiah ini adalah akan dialokasikan pertama bangun panggung, sak panggung waroke niku sekitar 12.700.000 mawon wis jeblos setengahe. Ya iya, wong panitia sak menten kabeh munggah kabeh. Niki kudu tanggung jawab karo sing duwe sewan panggung. Lajeng lampu sokle sak Mai Devi. Mai Devi, Devi pinten iki pring surat mriki? 5.200.000. Yo yang jenenge vokalis niku apa malih Mbak Devi ya mesti macak sik idepe separo para 2.500 deh. Oh, 5.200.000. Oh ya sound sisteme. Sound sisteme wong nggo pengajian mumpuni ya kudu sing apik sekalian sekitar 7.250.000. Lajeng shootingane ya piro? 2.800.000. Oh ya siji meneh amplope mumpuni iki durung. Lah 45 juta rupiah ini yang 40 juta adalah mutlak dari warga masyarakat Kuadaan. Tapi yang 5 jutanya itu adalah dari Lurah Suwanto. Umpama, kok nggih umpama 5 juta wong sebulan mun gaji mung 2.500.000. Berarti 2 wulan ra gajian ki lurahe. Jawae radi lumayan Ibu, monggo ingkang ngasta payung payunge diagem. Ingkang beto kloso tiker silakan monggo diagem. Alhamdulillah dipun paringi murah jawah niki. Monggo dipun salawati sesarengan kersane jawah menika ndadosaken tanah kita subur, masyarakat nggih ugi tansah dipun paringi makmur Allahumma. Monggo-monggo kali menyesuaikan wong niki udane rada tenanan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalawatullah alaihi. Anta alaihi. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalli alaihi. Tesi Jawa ya, tesi. Agrimis. Anje pun radi lumayan tingkas. Anje pancen iki pun zamane musime musim Jawa. Wong wingi Agustus sing bakon kudune nganjang, elis apal bakon karo nganjang ning kudune musime musim tingkas mawon wingi diparingi udan full. Betul, Bu. Niki sing diwastani ana udan salah mangsa. Di antaranya zaman akhir niki, Bu, udan salah mangsa ya mergo polahe menungsa niki wau. Durung rabi wis meteng sik kan udan salah mangsa, Bu. Yo, termasuk niku marake onone bencana lan sak piturute, diantaranya banyak pemimpin-pemimpin sing do geragas, oknum-oknum pejabat yang ndak tanggung jawab. Diantaranya saudara kita sing ting Sumatera mawon enging musibah bencana, diantaranya gunung yang digunduli, hutan sing dibabat habis, diganti dengan model sawit yang memang menghasilkan, tapi yang menghasilkan karo wong-wong sing sugih tok. Malah kita yang kena dampaknya tidak mendapatkan sepeser pun, malah ulih bencana. Maka monggo kula panjenengan sedaya ingkang wonten ing tanah Jawa tansah ngibadah karo Allah, jaga lingkungan, para pejabat-pejabat dipun paringi hidayah, dijauhkan dari sifat yang dolim, bene tanah Jawa lan Indonesia khususnya dados negara sing baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, sing adem ayem tentrem, dijauhaken saking rubeda menapa. Amin Allahumma. Nggih, pun radi lumayan boten patoso ageng grimise. Nggih, jujur mawon Pak Yai, Mbah Yai, Pak Lurah, nuwun sewu. Alhamdulillah memang kula niki gadah kemampuan saged ngendheg udan. Guyune rasa ngece ya. Itu ngomong tenanan. Aku iki iso ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah ngono. Sombong tenan, udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Sing kenging grimise udan Pak, insyaallah justru badane tambah sehat. Kondur pun tansah sehat kanggo sang ibadah, sehate wal afiat Allahumma. Ing tubdus shadaqati fa ni'mah hiya. Sedekah yang diumumkan itu adalah baik. Ngendikane Gusti Allah niki. Baik untuk yang apa? Untuk yang syiar. Diumumkan itu boleh. Sedekah terang-terangan itu silakan. Tapi niatnya untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Rangsangan untuk si pelit, medit, betitil, bakhil, kutren, jelantir, kikir, kaya upil kudanil. Soalnya wong-wong pelit model ngono kuwi, Pak. Terkadang nun sewune, ana wong sedekah bukannya si pelit hatinya tergerak, malah si pelit iki malah nyidro. Kadang-kadang nun sewu sedekah ora melu nyumbang ora, wis pelit ana wong sedekah malah nyidro. Jarene lurah 3 periode mung aweh 5. Lih. Aku nek lurah 3 periode kaya Pak Suwanto, nek sedekah ora mung 5 ler. Kudune ya 2 kali lipate. Kadang-kadang ana wong nyidro ngono kuwi. Sedekah ora, melu nyumbang ora, tapi ngomongnya Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Onten. Iso ora sedekah tapi malah nyidro ngomong Allah. Onten. Mangkat wong mangkat. Mangkat. Kerudung ora napa? Sorry ye. Kerudung ireng ki ora mumpuni tok. Sembarangan malah ngarani mantu kiai barang jarene. Jadi nek wong kok senenge nyidro tapi ora melu sedekah biasane kerudunge warnane ireng. Wonge jagung apa ngadeg? Perasaanku mulai nggak enak iki. Wonge nyekel mic. Nembe pernah weruh ya aku. Ana pengajian bunyaine nggo tumbal sekalian. Untung aku wong ora tersinggungan. Jajal nek kula tersinggungan Pak, oh mike tak gretakno tak tinggal mulih wong amplop wis tak tampani kok ya. Jadi kalau sedekah niatnya untuk syiar, untuk sugesti, ajakan untuk wong-wong do menggelontorkan dananya, senang bersedekah, itu boleh. Nah sampai ayat Quran itu dianjurkan, monggo, itu saya. Tapi lebih baik sedekah diam-diam. Soalnya kan rabi samar-samar tuh. Jenenge sedekah yang diumumkan samar-samarnya niku kan hanya kita yang bersedekah dan Allah saja yang tahu. Kuatose rada pamer, kecampur setitik rada riya, eman-eman lek sedekah malah kecorok mergo pamer niku wae. Maka sedekah terang-terangan baik, tapi sedekah diam-diam jauh lebih baik. Mergo napa? Nek wis kepingin duit celengane swarga ya ikhfaus sedekah. Tangan kanan memberi, tangan kiri nggak perlu tahu. Mula ikhfaus sedekah cara santri diwastani sedekah demit. Sedekah pelit, sedekah demit. Ora kabeh wong bisa mriksani demit, Bu. Jare nek kepengin iso mriksani demit iki idepe cabut isik. Berarti kan ora saben kabeh wong bisa mriksani demit. Pramila sedekah demit adalah sedekah yang tidak perlu orang lain tahu secara diam-diam saja. Ora ndek duit, ora ndek bondo, mangkat nyang masjid gawa duit 5.000 nek salat jamaah cemplungke teng kotak amal. Niki ya diwastani celengane swarga. Niki yang pertama. Yang kedua, celengane swarga jam 11. Lawa munggah 9:30. Niki wis jam 11. Berarti ngajine sejam 30 menit. Kok ora krasa? Ya arep krasa ngajine karo merem kok krasa. Lek ngaji semangat dados mboten krasa nek wis sejam 30 menit nggih Bu nggih. Lanjut mboten? Sampai jam 1 tenanan. Pancen bener kene wonge gragas-gragas. Mudah-mudahan sampai pun acara manfaat barokah. Tak nyampeke sing nomor kaping kalih. Celengane swarga adalah wakit manul musibah. Saya ulang, wakit manul musibah, menyembunyikan musibah. Musibah sing kepripun? Nek musibah bencana alam ki ora kena disembunyikan. Kados Sumatera Barat, Sumatera Utara, Aceh niki ingkang saweg saudara kita nanti bencana alam niki harus diumumkan ke masyarakat. Kenapa? Karena sampai hari ini masih banyak saudara kita yang perlu mendapatkan uluran tangan. Mula panjenengan menawi kok badhe sedekah ngrewangi sederek kita teng Sumatera Barat, Aceh, Sumatera Utara, boleh jenengan menghubungi nun sewu Lazisnu utawi Lazismu Muhammadiyah, silakan. Kados kula pribadi menawi bencana-bencana alam tak pasrahke karo Lazisnu saja supaya nopo biayanya tersalurkan dengan baik. Lan mesti sampai lan mesti butule, betul tekan. Betul basa Cilacap. Mesti tekane. Utawi nun sewu jenengan sing boten kagungan arta kangge nyumbang bencana alam nun sewu sangat boleh ingkang berbentuk sembako. Tapi sampai detik hari ini yang amat sangat diperlukan oleh saudara kita teng Sumatera Barat, Sumatera Utara dan Aceh, pertama alat-alat ingkang kangge bucali lumpur. Kados to angkong, angkong ki troli napa nggih cara mriki? Cara mriki angkong, sami angkong, cangkul sak piturute, syukur malah alat-alat berat. Anak kata rumah-rumah yang tertimbun lumpur dan kayu-kayu gelondongan. Yang kedua air bersih. Yang ketiga daharan yang langsung bisa siap makan. Karena menawi supermi niku kuatah banget. Tapi kompore teles kabeh, gasnya kurang. Sing akhirnya banyak saudara kita yang kena bencana malah makan mie remukan. Dados mine mentahan niku namung diremuk dibumboni didahar. Maka sangat-sangat memerlukan kados kue kering utawi roti-roti basah. Lajeng susu bayi, popok-popok sak piturute melalui jenengan badhe nyumbang baju memang sangat diperlukan. Tapi kula suwun, baju sing diparingaken niku baju yang layak pakai. Aja dumeh baju teng gudang wis ora layak malah diparingaken karo sing kena bencana, iki jenenge buang gombal sampean iki. Lho nggih, dumeh butuh baju jenengan asal-asal lek maringaken. Plus tidak hanya ibu-ibu, bapak-bapake nyumbang baju, Pak. Mergo nun sewu rata-rata sing klambine akeh kan wong wedok. Contoh ibu-ibu kerokan mriki, mesti baju ki 7 lemari. Muslimatan gawe seragam, fatayatan gawe seragam, dibaan gawe seragam, yasinan gawe seragam, tahlilan gawe seragam, senam gawe seragam, nanti ngerumpi ya digawekno seragam kok wong wedok kuwi. Lho ngono ki baju 7 lemari mangkat kondangan kok ngakune ra ndek klambi. Deloken ki wong lanang bapak ibu ya Allah. Wong lanang ki kan 317 klambine kuwi mawon. Klambi siji mau multifungsi. Sing nggo kondangan, nggo takziah, nggo RT-an, nggo Jumatan nganti wingi adol pitik nang pasar. Klambine kuwi mon malah kadang-kadang gambare gambar obat semprot jajal tuh. Jare wong lanang. Kula pantes sing akhire tenggene tempat bencana alam, wong lanang-lanang ora kebagian klambi. Anggene malah muslimat klambine wong wedok. Kuwi kejadian niku viral wong sakniki gampang viral ana HP sak piturute. Kula nuwun sewu nek jenengan badhe nyumbang baju khususnya ya bapak-bapak diperhatikan mesake anak-anak lan sak piturute niki memang bencana alam teng Sumatera Barat mudah-mudahan saestu sedaya ndang enggal pulih kaya sedia kala meneh. Lan pemerintah tetep fokus rumiyin ngali sederek kita sing sami wonten kena bencana alam. Karena ngapunten ingkang kathah nek kon sabar, wong kono ki ngungkuli mriki lek sabar. Bayangke teng mriko malah sing digoleti tulung kula disumbang mukena. Karena kami perlu sholat. Kami perlu bener-bener senajan kelangan omah, kelangan bondo dunya, kelangan keluarga, sing penting kula ora kelangan iman takwa. Ngono nek ngendikan ki tiyang-tiyang Aceh. Pamila sumangga kula panjenengan sedaya kok badhe bantu sederek-sederek kita karena sampai hari ini Bapak Ibu masih sangat banyak daerah teng Aceh ingkang belum menerima sumbangan sama sekali karena masih terisolir, nanti desa niki ilang. Sampai ada 500 orang lebih ingkang dereng kepanggih dan 5.000 lebih orang yang sakit-sakitan mergo ora entuk daharan sak piturute. Muga-muga Indonesia ndang-ndang enggal pulih senajan badhe ngarepaken tahun baru ditebiaken saking rubeda menapa. Amin Allahumma. Yang dimaksud wakit manul musibah, menyembunyikan musibah jadi celengane swarga adalah orang-orang yang ketika menerima aib ana musibah niki tidak diumbar, tapi diterima dengan sabar dan dicarikan solusi. Nah hari ini wong nek kono aib malah dadi konten kok saniki. Nek ana musibah keluarga malah digawe film. Lah niku film ipar adalah dua apal kabeh kuwi Pak, ya Allah. Kuwi kisah nyata saking ana wong wedok bojone direbut karo ipare, digawe film. Lah sakniki wong wedok do pinter gawe caption kok teng story WhatsApp teng Facebook, mertua ladrak. Suami mokondo modal omong doang. Ciri-ciri wong wedok cerewet 7 turunan. Digawe caption sak piturute lho, aib-aib musibah yang seperti inilah yang menjadikan kula panjenengan sedaya wis ora uli celengane swarga. Nek nerima musibah diterima dengan bersabar, tidak diumbar, tapi dicari solusi. Mula kenapa kok kula jenengan diparingi ujian karo Allah? Ya iya, jenenge wong sekolah ya ana ujiane. Lah kita niki kan lagi sekolah. Ngaji, sholat, zakat, poso, gawe kelakuan apik, niki namanya sekolah. Nek sekolah rajin, nek ketika ujian garape pinter dong, garape bener. Nek garape ujiane bener, lulus, naik kelas. Nah, hari ini akeh masyarakat Indonesia sholat gak pernah, pengajian ra doyan. Ngomongnya Allah wa ta'ala sifat Allah sene padu pamer pelit medit bedetil bakhil kucing jelantir koyo pil kudanil paring masjid babar blas sholat Idul Fitri setahun sepisan. Ya ya sepisan-pisan tok. Sholat 5 waktu blas mboten pernah teng masjid. Lah kok ngono kuwi bareng kena musibah dhek ngucap, ya Allah. Nyong salah opo? Kula dosa napa dene kok ujiane kula berat sangat. Sapa sing nguji? Sekolah ora ujiane. Sholat itu kan kita lagi sekolah. Ngibadah maca Quran iki kita lagi sekolah. Kenapa sekolah? Ben ketika diuji karo Allah garap ujiane bener. Sekolah ora pernah kok bareng kena musibah jare kena ujian. Sapa sing nguji GR? Mula ketika menerima musibah, berterimalah dengan bersabar, tidak diumbar. Mumpuni kula niki ndek sifat. Nek kula niki mboten cerita karo wong, aku ora iso. Soale mentale kula niki setipis tisu. Mentale kula mental kerupuk. Mboten saged kula niku mados solusine piyambak. Apakah boleh cerita ke orang lain? Boleh. Sing penting pilih. Aja asal cerita, jenenge wong ki ora kabeh seneng, ora kabeh sengit. Nek ana wong kok sengit karo jenengan, jenengan ana nampa rejeki, sing sengit malah ora seneng karo jenengan. Luwih-luwih jenengan kena musibah, sing sengit malah seneng. Saking senenge nganti keprok mergo jenengan kena musibah. Nek keprok ora karo tangan, karo sikil. Kula nek ana musibah boleh cerita karo wong, tapi orang yang bisa menjaga amanah. Jangan cerita kepada orang yang lambene ember. Kene ana wong kerudungan lambene ember wonten. Wonten. Ora usah takon kerudunge warna apa. Trauma, nyong trauma. Ujung-ujunge nyong meneh sing dadi tumbal soale. Jadi wakit manul musibah, orang yang bisa mengelola musibah dengan cara dia bersabar dan dicari solusi, nikulah wong sing ulih celengan swarga. Anu papat nembe loro, berarti kurang loro niki judule to be continue bersambung. Jam 11 lebih iki kok. Dugi mriki gasik 8:30, tanglet ning Pak Lurah kali Bu Lurah. Dugi mriki gasik 8:30. Jeble acarane dawa. Mangke wong kula niki dicatat naik jam 9, mandhape jam 11. Kula ceramah rata-rata 2 jam. Ini tergantung panitiane lek ngunggahke kok kewengen. Panjenengan kudu menyesuaikan. Kok niki lagi program kepingin di anak 12. Ya diamini. Mula kudu sering balik gasik, apa iki malam Selasa barang. Lah ya ngapunten. Nek kula dina-dina mangkate kok mangkat subuh bali subuh. Ya priye anake arep 12 di program. Kula niki nembe duwe anak siji durung mlethek mawon wis gugupen kepundhut kok. Mergo napa ya pecicilan terus kula lek ceramah esuk sore bengi ngono kuwi. Mula sakniki kula gadah aturan bareng kula gadah rencang kakunge kula ingkang ngatur. Dados menawi kok naik pengajian jam 9 dalu, jam 11 turun supaya mboten terlalu capek. Kalau pagi naik jam 10, mandhap jam 12. Menawi siang sonten nggih minggah jam 2, mandhape jam 11. Ngangge aturan jam. Menawi kok kula dugine gasik tapi panitia sing mblenjani, kula dugine jam 9, 8:30 kok jam 9 dereng minggah, ya jam 11 tetep mudhun. Diunggahke 9:30, jam 11 tetep mudhun. Diunggahke 10:30, jam 11 tetep mudhun. Ya iya, salahe panitiane lek ngatur ora pas ngono kuwi. Mula saestu kula gadah aturan model ngono karena memang ngapunten tenggene Temanggung kiai-kiai sepuh niku nun sewu sampun kapundhut. Sing biasane Sing terkenal niku Kyai Songo. Salah satunya adalah asli saking Kwadakan di menika Allah Mbah Isa. Menika asli saking Kwadakan mriki nggih, Pak Lurah. Asli mriki termasuk niku Kyai Songo. Nah, hari ini namung wonten tiga. Kantun tiga, Mbah Kyai Nukman, Mbah Kyai Yakub Paraan, kali ngendikane niku mara sepuh kula Pak. Terus mergo amargi nuwun sewu kula wingi sowan teng Tegal Rencana Gedang, Gus Yusuf niku ngendikake bapake dijaga kesehatane, soalnya nuwun sewu niki Kyai Temanggung kok sing sepuh-sepuh sampun rata-rata kapundhut. Terus monggo kula panjenengan sedaya njaga kesehatan. Ngaji nek gasik niku kan mesti fokus, Bu. Nggih to? Nek ngaji kewongen ora fokus kepripun? Soale napa pun sayah pun capek sapi. Senin kula sering pengajian niku sedinten ping sekawan. Pagi, sore, malamnya dua kali. Tapi yang malam dua kali tak janji teng kula. Nggih niku sing rata-rata yang ketiga nggih niku kula jatah lebar Isya, pokoke kula pun kedah minggah. Jam 7.30 kula pun harus naik panggung. Nek jam 7.30 kok kula dereng naik panggung, tak tinggal lho kula. Soalnya napa, sing malah sing mangke sing terakhir, sing nomor papat, tetep sing nomor papat kula dugi teng lokasi jam 9.30, jam 12.00 pun. Yen sakderenge nikah pas murbo tesih padha kenceng kabeh. Lah sakniki punika wis turun mesin kula. Ya murbo tesih kenceng tapi wis turun mesin. Mula kudu dijaga kesehatane. Inilah kami kewadaan ingkang luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Nuwun, acara syukuran kami masyarakat Kewadaan mudah-mudahan sampai dinten ngenjing berlangsung kanthi lancar, aman, kondusif, beto kemanfaatan dan kemaslahatan. Kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabaran sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, warga kerohan dadi masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun sing rumiyin, sak mangke doa badhe dipun imami kalian Simbah Kiai, monggo ngapunten ingkang kathah. Mboten wonten mimpin doa, senajan mantu kiai tetep kula dereng dipun paringi izin mimpin doa. Derek ngalap barokah tabarukan kalian para masyayikh wonten ing tlatah Kerokan menika. Mbah Yai, Pak Yai, para Pak Ustaz, matur nuwun sanget sampun kersa amberkahi rawuh wonten kawasan dinten menika. Pak Lurah, matur nuwun Pak Lurah, Forkompimca mugi matur nuwun sanget sampun derek hadir amang bagya wonten hajat menika. Saya kembalikan kepada Muqasimul atau pembawa acara sabibare doa mangke, mugi-mugi panjang kondur kanthi wilujeng widodo lir kali saking sambi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Allahumma usiku wa nafsi bitaqallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Taqabbalallahu minkum. Hadirin wal hadirat jemaah pengajian ingkang minulya, mekaten kala wau menggah.